30 entek iki. Iki guys mulai guys iki. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah mengis-mengis guys, munggah gunung ya Allah. Ampekane pedot-pedot. Halo guys, sudah ngisor kaya ngono kae. Iki munggah wit kok ngisor sampe tekan dhuwur iki diawali kok dhuwur sik guys. Sing kancane pirang-pirang wong 19 nggih. Ayo mulai ayo. Ayo Pak De. Mulai. Guys sudah istirahat guys. Suarane kembericik banyu ning kalen. Sudah istirahat guys. Lalu guys ini sekitar jam 9 guys. Tebu guys, sampai ini jagung akan bibit guys. Tebu RT guys. Lanjut nih guys. Halo guys, panas ya. Ya Allah. Panas ya ngatu. Jadi ngajak leren. Tak waktu sini ikut waktu keluar sekarang terus kembali kaduan langsung ke ini Ya alhamdulillah ya Allah ya panas ya merah tak om aku ya orang makanya aku gawani gaji ini panasan juga tak ngerasa nolaran ya soalnya lah ada yang jupan kok bisa ombo men ya dokumen yang kau ya cekubuk durit ini tak singkati iya lembu ikan itu naik kau rekan ngumpling kecil tak ini bah jangan kok saya enggak aduk ya. Lah lari tak gabrek yang itu oke jari Laran sik enggak laran guyup. kita bunengan ya Alah alah. Ini kepleset. ayo ini tak tampani kono tambah nih cepet
uya-uyan apa akeh sih. Campur garlon itu rek kana. Iki dhisik jerap di nggo pilih tebu. Lha kuwi sedhi ku rono nyelaret. Wes ah. Ala gak iso apa nggo es kok benti. Nggo ganyangan karo. Aja dengan dinongga. Oh kasine sombo yo. Alah, yes. Dun, Tebune rong. dun. Yuk. Ya Allah, masih. Entek, Mbak. Pengen entek? Si akeh kuwi. Asal si abot. Si akeh yo. Ngurang ngombe kono. Alhamdulillah, guys. Dok laran ah, Mbak. Laran. Ayo. Jam 12, guys. Mbah setengah 12, mbah wis jam 12 iki. Wayahe istirahat. Pak Su. Ayo munggah mundur ya. Ora nak apa gini sih endang. Iki tulis ya. Cek nek kono. Lah mikirku ning kono engko nek gak tak gowo gak yo ngono. Ketik-ketik ning kono njupuk neh aku. Ayo gowo ayo tadi sik. Ayo tadi sik. Wes pipis. Metu ndi iki? Rene. Saya sing wes pokoknya do kentar dhewe-dhewe. Apa? Wes lah kemang sing do dhisik. Wes, waya istirahat wis do ngumpuk ning apa? Gubuk, guys. Anu datar ya panggone. Lah ya. Terus yut kin glantang kono aku tuh munggah mendhuwur. Aku mari kok ngarepe gubuk ngidul munggah-munggah wae. Mak anggo nyeblok ini. Jere jagungnya gede-gede gini iki. Alah, siji per siji loro lumpuk ning gubuk Dan lumpuk, guys. Ini kan wayahe makan siang. Iki urung kene iki sebelah kene iki ora ya, Jan. Wong atas kuwi tek ngarepe gubuk sok munggah mundur ketok. Lah tak baleni neh. Mas Arif kon wis nok. Kon wis Mas Arif wis wis benti. Iki sing dhisik kuwi. Maksudnya iki kene kan urung diasake Mbah sing separo ki. Makane ijek. Lah wajare wis diasake wong ngasak ki Mbah. Ngono yo ijek ae. Lah yo. Yo wis diasake wong ngasak rek. Cek gawakne kene. Lah yo. Kene kae mulih turut dalan itu gede-gede ya, Mbah. Kacarane wong. Mbok nggo apa Mas mak godhong? Walah. Lah apa gak mangan nek ning kono ki? Gak mangan. Wong sarung tangane malah dicoplok gecik kok ora. Yo panggah nglonyor tangane. Ya mangan-mangan, waya mangan. Ayo, Cuk. Mangan. Adus. Adus. Wes dong golek ijukan dhewe. Kuwi neh tuh kayak ngisor kono yan. Kayak Pak Su malah ning kono kalau nggo nyanyi tebu. Yo lenger-lenger. Wayahe guys, wayahe makan siang. Iki golek nggon dhewe-dhewe yo guys. Soale ning gubuk kae wis kebak. Iki desih ning sor kates karo Pak Su karo Mbah Dok.
Ya. Iya tayo guys, monggo guys, macam guys. Ini ngono lek apa ya buat. Nente. Kalau ramene sing ning gubuk. timun. Ayo sing nyandang iki lho. Mali loh. Kurang aku akan dulu. Tahu botok. Sambel. Monggo wayahe kalau buka bontot ning Tegalan ning Baon wayahe Madang Ramadan geblak. Bareng-bareng ngene iki mbok dulu. Ngene iki sing dadi anake tulung. Mbok dhewe sih. Wong tuane kaya ngene iki lho. Lah mbok dhewe. Pak Dodo iki tak ngomong nyedak rene kok. Kene lho. Pintu lah. Dulu 20.000 kok. Jangan orang batuk nggih. Yo, nente. Sambil terong berat. Lah iya itu lawak gede lah nente. Wes Pak Su ning kene, guys. Loro lah. Kecil saiki iki. Sambel. Lo segone sapa kurang antre? Segone lho. Iki lho nggon rujak sego enggak? Sego sing kurang sego Mbah Lani. Bojone kuwi kurang ora Iki lho segaku jagi tenan kok ndarene. Mbah nek kurang sego jokeh. Mbah Pomo kuwi lho segone. Kowe Mbah Pomo tak gawakne mung Dik. Nente entuk bandeng kok ngene. Lho, lah kuwi lah Mas Adis ngendi ayo macam. Mas Adis ngomong iki enek anu Mas sambel ureng enek. Wah, lah kebayani malah restoran kan Sambel terong. Dari enak Mas Adis terus gabu barang cek. Yo sama anti kilo segaku. Dari enak. Pun di Tak sentuh ngomong. Masuk gemuk tenan. Apa tikus sampean katase susu wewe kalau guys. Ya Allah, Gusti Allah. Madang guys, madang. Gak jangan ya, sayang. Desa kata naya sendepo. Lah apa ngerti ning kono endi wong wis dadi kontrak kabeh ngono kok. Iya. Men belum dibalok sepatune. Lah iki cek rono mah kan mboy. Lah Pak Suwe wis walah. Gesor kok wis betah. Lah sarapan puteng mangi masih jek wong iki cek peteng wis. Aku pas Bar sarapan nek mandoko rek. Ayo Mas Haji iki lho. pun di Si Haji iki lho. Alah tuku paling wike apa tuku gatak. Oh, tuku ning arep kono. Ora arah nyulo. Ngombe ya. Sukakan ngombe, Mbak. Lek yo ngelak karo oleh gobet.
Ya pakai banyu mat biur pinggo. Pakku padahal ora mbek banyu dingin lho, Mang. Iya. Iya. Kok kowe saya kesana. Kalau waktu marek-marek, guys. Ayam suwir. Enak sambal urang. Sambal terong. Itu urang kalau sini. Loh, rupa ya. Ya loh. Walau sisone tikus dhewe setengah blondol. Ya, ya tak kon kene ya. Dadi tikus. Loh. Lah iya, aku tak jungok iki ya semut rek. Buka Bang mboten paham. Malah itu. Kok nek larang didol ae. Nek omah gawe cok kan. Yo. Pasti cuma bablas. Sore. Lho lah nek gak diserbu kuline ya apa yo ngentekno kuwi. Ora ngentekno. Bapak ya ra entek. Lah anjing bar subuhan niku pun kula sepaki mak. Gak mikir ning Tegal gak yang anu kok. Bengi arep turu ngombe susu. Ya Allah, panas ya, guys. Kok panas kemplang-kemplang tapi ning awake loro. Dia mbak susu wedhus niku sing biasa diinjil. Ngoten online-an itu kata wali niku. Buahnya ya? Itulah sekali cek ya. Aku barang cek gua, karena Selonjok kene lho. bang mi, bang, pokok, jadi, dalami lho. Kayak dianggut, pokok jadi, pokok duit tak weh no, mas, mas kasih dulu, tuh kan melok mame kok. Ya sampean sak melok macang ya Mas Arif. Oh, sok. Mame lah sak jam 12. Bisa ya ngono. Piye? Pertama kali rasane Alah dhewe sapa urung mbok jajal. Urung mbok jajal lho men melok. Saya mau coba gede-gede kuwi. Maryam. Bolong ki aku Maryam iki cocok enggak? Kok iso terima rek gelem ngono. Iya ya Lek. Tutur yo malah. Lah kok awak sing wis unggul-unggul ki gak wani aku. mentok pokok takerane wong iki 5. Tau pisan entuk 7 ping pisan bisa. Wis kondang jaduk pisan. Iya. Kerja itu kaya Anggrek kotak jagung dhek entuk 3 sak wis Terima istirahat. Mbok ndak kelaran Terima sabar iki. malah aku laren suwi gitu malah. Mulai bojone mek wong nek yo dimbaran trimo. Wong trimo. Bojone dipek uang yo leh. Dan trimo ki apa? Ini kalau sak entek kaya cilik ae. Ora trimo sak entek e Bude. Aku waduh. Narik ngejakno wong Tarik golek sak entek rek iso. Lah nomah ndek turu yo. Nomah ndek turu yo gede ndek. Mesti kok wong kok. Lah bojone gedhi rek mak gedhi nah. Sing ame gede tenan mek sing cilik. Ya wong bojone gedhi ya mak cilik. Oh, nggowo sak mejikon buku kabeh kok, Bun. Padahal milikku makku melok, melok ngene.
Kalau kata Weno yo. Ya. Betul ya, Mas ya. Alhamdulillah guys, dibayari anak lanang. Bayaran. Matur suwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Babang nek gawe maca. Durung sendiri kok. Yo ndi ingkon nang omah ya. Alah nang malah yo. Wes iki ki mendung ki lho nek udan. Lah yo. Mang tak eno Mbah Pomo ben digoni gubuk kae. Dedekno sicok mang, turah nek sak pas mang. Lah yo kae. Ning kono. Pak Su, enteni Pak Su. Ayo mlaku. Lah dek ora ki tak numpak opeh lek. Lah gak mosok Pak Surasyo teko kene motor. Motorku bit. Bit Piye polae? Lah ya nek bit ya bener. Iki malah lah lek. Malah jenguk ning kene ayo. Alhamdulillah guys, wis rampung. Wis setengah 4 nek gak yo mas jam 4 yo iki. Nek gak ndelok jam aku ayo, Mbah. Iya, Mbah. Ngenteni ngombe. Lah iya lah piye mbok kandi? Iki di bawah. Kayu ndak lah. Enteni. Sik, guys. Aku ngenteni batuk. Batuk masuk angin, guys. Muntah-muntah wong. Panas jan tenan. Walah. Gliyeng panase. Masyaallah. Iya. Wis dok, wis ora usah melok nah dok. Wis tuwek. Wayah istirahat ora usah kepencut duweke sing karo sing nom-nom. Aku ki para meneng ya ora iso nyukupi. Lah piye ya nek ngene iki? Kan mergae nek ning wek dhewe panasen leren yan. Lah nek ning wek wong ki yo terus piye nek leren? Alah orang ngatasi. Gak ngatasian. Sing nggo motor ya blidas ae. Iki menyang mulih mlaku ya, guys. Bu RT mbayane gak enten-entene Bu RT. Pak susah ning guri, guys. Gejeke keri wong gowo ngene wong ngladrah ni piye? Kok iso malah tinggal. Gejeke lek jani. Kayak mbayane Bu RT wis do dhisik kae, guys. Budal yo dhisik ae. Iki ki ora ngebarno, guys. Perkiraan besok kan kene sik terus pindah ning nggone sing nggone Pak Detres kuwi. Tapi posisine wis setengah 4 sore tek yo mendung gluduk. Dadi ape pindah rono ki yo wis kewengen. Terpaksa sesuk ijek icir neh.
nggone Mbah Ran iki ya, Dok. Tapi mbah dipek iso apa niki kok. Mari dalane yo terus jembrot ae yo, guys. Iki sing desih pernah melok icir ning kene iki, guys. Biyen. Jagunge ngantek goprak kok ngene rantang dijupuki, soalnya iki dalane cek bosok kok ngene iki, guys, dalane. Tapi yo malah eman-eman jagunge. Dalan ngene nek awan apa nek wis ya niki yo wis kena ditoni wasire. Ini ngantek dotok-tok nih wit nisan do ceblok. Bosok nganggur. Ibu RT wis teko kono kae rantenten. Kok dadi pirang kelompok ae iki mang ngarep dhewe enek 1 2 3 4 dadi 4 ponto. Wong piro ya guys sing ijir tok wong 19 tambah 3 Mas Arif, Mas Ajis, Mbah Pomo. Jadi wong 22. Ono menyala lek. Nyala. Ora kesel. Gamblok bojone teko omah kuwi kok. Nek prigel yang ngene guys, tapi wong montore dhewe motor beat yo. Ora iso eman-eman montore malah. Nek kuwi wong motor kepruk. Mboten Mbah sing wis dipucuki kono kae lho Mbah njur ngisor. Iki ngene lek Harbokul Gedang. Nggih sing cek mriko lho Mbah, pokoke sak lore ploso-ploso kuwi. Sak lore wis di ngene Mbah babati kabeh tebone resik. Ora lore Mbah. Pokoke gandeng kalih niku lho ngene mu. Ngene lek Damprir wae. Ha iya nanti lore Mbah. Nggih, nek nggon Mbah Tek kuwi ak kulon dalan, Mbah. Kulon kali lah sing ngene Mbah Momotan kali ini. Kowe gandeng kalih. Nek tapel watese nggih. Iya kuwi sing ngene Mbah Tris kae lho, Mbah. Bener. Etane. Nggih, saetane Mbah Tek. Saetane Mbah Tek. Oh, lah jembatane wis dadi, guys. Jembatan mentul-mentul. Oh, dibangun sing ki sewombong nah guys. Bismillahirrahmanirrahim kali ini. Wah. Beli dike. Ki maune jembatane kuwi guys, semen. Tapi kadung ngambrol apa diunggahno wis ora kuat. Diganti jembatan sesek. Ya Allah mentul-mentul terus ceblok ngono wis. Teko ngisor guys, jemborok dhisik sampean. Sampai jemborok, ya Allah. Iki ora metu dalan sing ndek esuk mau gak guys iki. Metu dalan pintas iki. Cuma broke kan wis dadi. Ya do metu kene. Lah ngene iki lho piye, Dek? Terus dalane kepangan jurang ngene iki guys. Ceritane piye iki? Konsepe piye lah merinding dhisik. Ya Allah. Gak wani dak merinding guys lho. Lho sakmene jerone kepangan jurang ngono iki piye iki? Gak ndek dalan iki somben. Ya Allah. Kok eling cilikanku terus do bluron. Piye aku ditinggal kae guys. Pak Su kok yang ngedengklik kae Pak Su ora gelem ngenteni bojone iki piye iki? Dalane kok ngene.